Oke, geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini nyore, di sore hari ini ya, di pinggiran sawah, cok gunung-gunung. Nah, iki nemu omah ning kene pinggir sawah ya. Jan ngeri ya, cok. Jalan-jalan sore. Tandurane porang bersama Yontil. Yontil. Oh, geng. Hari ini kita akan mengunjungi rumah, cok. Rumah sendirian. Keren nek tanggane, Kong. Tanggane ndi iki, Yan? Aduh iki. Jauh dari tetangga. Nah, iki di tengah-tengah perbukitan, cok. Seperti ini, cok, kondisinya. Sahdu jan sejuk banget, cok, cok. Tenan. Jan luar biasa. Nyore iki enek ora wonge. Nanam nandur kacang panjang jan sahdu. Oh. Ning tengah-tengah sawah iki, cok. Persawahan. Iki suwek dan porang ready. Oh. Oh iki. Ayo kita masuk rumahnya, cok. Digoleki dulu. Wonge dideleng-deleng eneng apa ora iki. Nah. Kok tutupan, Jan? Mbah? Mbah? Pendiam. Oh iya, Lek. Oh, masih ganti baju, Cok. Yang alas. Iya. Cok. Enek omahne, Cok. Rumahnya itu. Oh. Ada rumah lagi, Cok. Di bawah ternyata. Nah, iki beneke sing ning omah anake kok ora anake, Cok. Anak perempuannya kelihatannya seperti ini, Jan. Sahdu pol, Cok. Jan sahdu sekali cuaca di sore hari ini. Bersama Yontil Gareng Kopi. Rumahe wis anu, Cok, kenekan apa ya? Kok rusak ngono. Arep rene, Lek. Napa? Nyandi Mbah anu. Banyak bolong. Mbah Poniem. Anu, sesuk kon njupuk dhuwit ning ngebrak kon nggo KTP. Ya. Gek anu. Sampeyan ngomongin kok lali. Iya, tak omongi. Jam Anu ndi kartune? Jam 8 ning kono wisan. Engko kon Wisan. rono ae kon nggo KTP. Ya. Iki enek titipan kanggo Mbah Poniem. Ket wong aduh kuwi. Sapa iki? Ket wong adoh pokoke matur suwun ngono ya. Matur suwun nek ono. Muga-muga rezekine lancar ya. Ya. Dongakne sehat. Matur suwun. Iya, Lek ya. Muga-muga ya dikai sehat ya. Ya ora dadane omah no. Matur suwun. Iki sik arep terus neh. Ya. Ya wis lek ngono ae ya. Ya. Sampan omongne Mbah Poniem ya, aja lalekne sesuk ning balai desa Lah kok ora enek bantuan. Ora sing manu Mbah Poniem. tok. Tok Ya. kon nggo KTP. Ya. Ya wis. Ora oleh lho ya. Oleh sitok. Ayo Yon. Kita jalan-jalan Yon. Jalan-jalan. Oh. Memberikan amanah, Cok. Amanah dari saudara kita yang ada di luar negeri, yang lagi merantau di Negeri orang ya, bentuk rasa syukurnya, wujud rasa syukur memberikan sedikit rezekinya kepada yang layak menerima. Ngoten nggih. Saudara pertama sudah saya sampaikan, nanti kita lanjut lagi nyari-nyari yang layak menerima. Begitu, coh. Wis jan. Horeg. Niki, coh. Suasanane ning desa, ning gunung, perkampungan. Jan sahdu. Oke. Suwun, coh, ngono sik, coh. Mlakune kesel lek nyekel HP iki. Aduh iki. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.